Wikondo yang pakutin coba tulang kai prajurit mangewe ning ora miris hatiku yento kowe kirim prajurit mangewe ing ngono ayo tentaki mring ayo sapa kamu
Indus Gatot Kire Gatot Kire Gatot Kire Yo, orang tahu disantet Gatot. Iki lho, goblok disantet Gatot sampai pegatan. Orang tahu disantet Gatot. Mbah Yai.
aku jago Irul. Irul jajak teman aku Inul. Jajak kok ada sama Paijo. Paijo. Sing sore balik nih. Ya. Inul taman aku. Sama Paijo, Jajak, Herman, jawab pecah. Wes pecah selama pas. Ayo. Jajak, terus jajak. Jajak. Oh yang nih, ambil nih. Wes, battle triple lagi. Juara diperoleh punggung piro iki? 3. Diperoleh punggung piro? 2. Nah, ini yang juara diperoleh nomor 1. Bun Sapi. Bun Nasir bener tukang tak boto.
Goblok kowe elek. Apa to iki sik to goblok. Api-api itu lho kowe elek. Hei, kendang ning kali. Cangkeme ra pas. Kualat sampai dasi nyusup tanggung jawab kualat gayaan hei tambah nono. Takkan gabui mau pijet nih, tapi gabui mau tukang pijet. Idul asas plus. Wong kleru nggawa dukun. Kaya sing digawa dukun setan. Lha iki dukun bayi. Nyamu aku mustane kok gorene ya apa? Iki dukun pijet beton. Dasmu dhewe. Wan cantik goblok. Hei, masalah toh. Lah nambani ngompang gesah ae. Loh, kita. Oh, alah. Kak, sing gendeng iki lho iki. Heh? Aja to iki gendeng. Rayu dhewe. Mojo wae ora duwe mojo wae. Ora duwe mojo wae. Thank you.
Kangge lamun prajurit teko ing papan kini. Jalaran prajurit Majapahit wis padha mlayu salang kuncang. Kudu kepiye aku iki kembang? Ayo kudune gelem to dadi bojoku. Panjenengan bali mawon sinuwun. Oh. Eman-eman yen to rasane pitan karo kowe. Mula kowe gelem ya dadi bojoku lho. Kula mboten kersa sinuwun. Aku gelem. Kula mboten tresna. Piye? Poing Tanjung karo Kula sapa kuwi di kasunaning rakamu oneng tanganku kuwi. Sinuwun jagal Bilawan. Jane panjenengan menika napa mboten pindhahan tangan kaliyan kadang kula. Yen panjenengan menika kangge sampun ditampi to. Dinten napa mboten? Ayo krungu. Lah, diniya kok panjenengan to sing ngeyel mawon. Kabeh kuwi mau mung krana saka gedene katresnanku karo Sundrawati. Panjenengan kedaipun mangertosi tiyang mawon bebayan menika yen to ambot selisih niku mboten saged. Mulane padha tresnane saben dina sarimbitan karo aku. Jebule anu apa iku mau? Elo, ampun kaya apa jenenge? Lah, bendino bareng terus apa kuwi? Terus tuwa tresno ngono kae lho. Lah iya. Wis to panjenengan mundur mawon. Panjenengan mandos litune mawon sing kandhang kula lagi boten saged ngimbangi tresnanipun. Ayo to aku bali ning Prajaga Selumara penak Sundrawati. Sinten? Lah tiba panjenengan mesti tuwas lara ati lah ya ta. Lah kadang kula boten tresna panjenengan nguwebet mau tresna ya panjenengan lara ati Sundrawati niku. ben ora gawe lara atiku imbang ana katresnanku. Aku iki mumet lho. Kok kandhane kene to Kang. Wah, wis nggone cara piye ngono lho diajak. Kowe iki yo ngono. Nawangane kambak kula ingkang niki. Iki lho, Kak. Niki mawon nggih nuwun. Kamangka tresnaku mung kanggo kowe lho. Nanging kula boten tresna sih. Aku tresna. Lah yo sing ngene. Jane obat nyekel ning apotek apa Apa sing tak astoi? Lah kok ngetokne kerisane wae. Yen to kowe ora gelem ngimbangi katresnanku.
Aku duweni beban Jagalati Lawa. Ana sing mbok jaluk. Apa kowe jaluk Mas Picis Rajabrana? Boten. Apa kalung bandole sak kethong? Boten. Banjur apa? Kaping pisan Heeh. kula nyuwun pawujudane kembang pancawarna. Ika. Jalukane Sundrawati kembang pancawarna. Ampun usah kuatos. Sampun ready. Sik to, kembang pancawarna ngerti ra? Ngerti apa ora? Walah, kok sampai ngerti tak rapi ya sampean. Lah nek aku lho sing anu dirapi adaku kok. Kembang kocok warna bray. Kembang limo caca itu lho. Kocok gagal setingkat kembang limo. Nek ponco ki piro? Pon. Ponco ki piro? Tahu kuwi ponco niku pun enggak. Loh, Lah piye to jane? Mbah ponco. Nanging niki kembang kocok warna jelas kembang kocok warna kembang warnane limo. nah, Ora ngerti. kowe iki yo ngono. Angel kok nggih mboten mangertosi wong kula namung teng kraton mawon dadi panjenengan. Nanging isih apa meneh Jagalati Lawa? Apa kuwi? Kaping pindho Heeh. aku nyuwun pawujudane Cangkok Wijaya Mulya. Siramu saku ora. Yen to siramu iso nyembadani apa ingkang dadi bebonoku, ora esuk ora sore aku gelem dadi bojomu. Mung kuwi Sundrawati. Ya. Yo, bot-boting rasa gedhe katresnanku marang kowe. Apa sing mbok jaluk bakal tak turuti. Sundrawati, Sing kepiye Jagalati? sadurunge aku jumangkah Kupati Kembang Pancawarna. Aku njaluk sangu diajen. Nanging Siti ae lho ya. Heeh. Udah kakek. Iya apa ora? Ayo titik. Ha, mati aja.